Serasa melu pusing-pusing. Serasa mesin itu. Urusane iki. Nah, sini kayak piane lagi ganyu kira mungkin. Ya nak anu wiket piye nek dasar minat kae ngono. Lah nggih. Ale Sareng hasil ora ana malah iki lah ya. sore len jaleke teh ngantek 32 tahun iki. Iya. Ya 32 tahun kete. Wis carane ki sareng tutup. Sama 5 sprene ki piro? 3 tahun ku ya. Sore awal bulannya awal bukanya 95 ngoten ya. Nggih, saling urip. 95. Ya corona biyen ki cek. Samane dua putri kae lho. Pertang dua putri. Nggih, dua putri. Sing genep iki kan biyen dua putri nih, ku nek jaman biyen. Kan tabuhan. Dua putri kok kayak lampu abang kali marang. Nah, ini kenapa pun aneh hitam ya dua putri ya? Tutup ya. Mari nek situsnya nopo ngono kayak mana? Lampat setengah. Ya. Berarti sing gayeng kor beritane berarti. Beritane, Mas. Beritane di bumbu masako. Bumbu masako. Ternyata mereka adem-adem aja. Malah rame dan. Menurut kayak patutnya ora oleh kayak dijogan tuh mriku. Cara lahirnya jeneng ki ngeten mriku to. Iya. Jeneng apa jeneng lahirnya? Tidur dalam mana? Kawan iki berita kaya Nggih. teko sumber dhisik sing 54 ya. kira-kira payu ngono. Lah iya sing kira-kira payu nih Mas. Wartawan kayak witek ngono. Lah pra iya Mas. Kaya. Saya pengen kira-kira payu kan di ngono di beritane sik. Ben kok nek maneh wis ora patek payu genten golek berita liyane. Beda apa sih oke? Yang ke 54 lagi. Iya. Atau kampung. Kampung lho? Iya. Ije wae. Lucu lah nek engko. Nek kono sih oke ya. Aku bareng mau tak tonton lagi 27 berarti nek rata 27 berarti ya rata-rata 27 lho mboten. Biasanya di nek nyapele diunggah ke titik sak sore kuwi kan ngoten biasane. Kira perlu kok wedok kok akeh. Lah anak itu ngono iku. Jenenge uang ke ora kabeh sengit ya ora kabeh seneng. Nggih. Milih. Dari zaman letter C kayak wingi lho. Pengukuran tanah kayak gini. Kapan ini kon bayar tanah itu ora gelem. Dari dijaluk pemerintah ya, Ben. Katanya. Iya. Ini lho ning anu ki lho pengukuran SPPT ini lho. Ini SPPT kan bayar 100 loh. Ya ora gelem ya. Lah iya ora gelem bayar. Dari lemahnya dijaluk pemerintah ya, Ben. Iya oleh kompurane menungso liyane. Kuwi ya gini. Wis. Ya
Orang ngate anu wis balik, Mbak. sertifikat. Dia kayak iki. Ya karena kan nutup lah. Dua ini kan nutup. Nah, ya kan nutup dia kan digolong ditutup nek. Ini mau. Kalau sama ini bertibang ini dereng pernah minta malah nih. Etikatnya pinter lebet ini? 15 korong 10 ya, dia orang mudeng aku. Malah. Terus jenenge nggih. Kulina mlebet mriku napa? Buatan, ini karena enak 10 tahun orang lebu. Mboten gadah lapak mlebet mriku. Buatan duwe. Sing sadan mriku to tiyang pundi? Duwe enak duwe, Mas. Oh, nggon anu ngajenge mriku. Nggih. Gimana ini gawe kono kuwi, kono ragu parkir. Ndang nggih. Kosong ngono sampe nyebut. Kata sing kosong. Kan le marem iki pas wayah corona nih, kalau arep corona nih kalau. Parkiran ning ngantek malek ngoten. Lah kelebihan ki padahal anak gue kairan. Ah, iya. Pikir nih. Harapan iki padahal apa ning kono. Kan duwe kerwirang dhewe. Siapa ta? Pian kuwi. Heeh. Pinten? 1. Ayo ngomong kono kalau ora betis paling. Garek kuwi garek.